Ayo tuh. Panas ya Ambo. Gue nggak sarapan. Tun, Apa? kayu kayak aku tak angkat kayu kayak itu kayak anu. Ayo apa? Ganti cagak lho, cagak kandang-kandangin. Goyong ngono kok. Ora ganti. Yo wis tak tunggu kene. Oh, Ya. oh. Ganti kandang arep ambruk. Yo, ora iki sampe gede deh. Buat abote kayak baik. Ganti kandang arep ambruk. Diganti kok. Kayu opo iki abot ya. Aduh. Ton mangan dulu ton. Ngapa lo? Kang cepet. Abot. Ya ya. Ngapa kayak ikon rono iki? Ya. Jan. Oh alah Pak. Aku nang ndi? Ton anu kowe njujung kono ton tak panggil ton. Jare apa tuh dipangkul lho. Cuk. Yo. Angkat ton tak panggil sejal. Lo abot kok posisine ra iso. Ya. Iya. Ton. Sese ton. Ya ayo. Aduh. Aduh cepet iki lho ton. Sese. Itu lah. Coba deh. Darah kuat loh Pak. Dikira tenanan kok malah aduh. Aku kene paling. Se. Mun. Itu sing anu. Beh, yang ada kompo. Yang angkat cecekne yuk. Ngadeg. Terus tuh. Oh, kowe kok kono jajal tuh kuat ora tuh. Ya Allah. Yo. Ora kuat tuh. Enggak kuat. Ora kuat. Tenan tuh. Iya, ayo tuh. Aduh, itu tuh sini. Lah mau ngapot teram Pak. Ganti kandang iki ambruk. Apa sih kayak ngene? Iya gitu. Alah Bapak, wae di nganuni mau ki, kok golok. Golok piye wong arep diketok wong isi diganggu gitu. Ya kan garing ae lah. Jajal kowe anu. Jujung wong loro ngene lho, teng mlaku rono ora kuat. Oh, apa lho Pak iki kayak nggone tunggak kok Ya calon. Ayo. Yuk. Neng di. Apa itu? Neng di ayo. Nggak iso. Aduh, mulai ton satu lagi. Oh, juga kayu geding ini iki lho Pak, serodok cilik. Ora kenek tuh, nek iki nek ra gedine iki lho kandange sayet-sayet kaya ngono kok. Apa aku rono ya ora iso angel ramoke. Wis ngongkon wonge. Misal sing iki ton. Alah ya malah ora iso kuwi ya. Wis ngongkon wonge lho kon ngewangi ngangkat iki. Ya yo ngomong wong dhisik. Ora iso lek growong ngono apa meneh tenaga wedok iki. Baleke kok njaluk tulung anu kayak paino Ya. bote kalau empuh.